Komisi Pemilihan Umum dalam ing wasana Tebah Siti Sekul binuntel roning kalopo wonten lepating atur gunging pangsomo Durga mendak kala sirna saraya jati. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Toto titi titis tentinggaling kaprayitan pangandikan saking saraya jatine. Suparno kepareng kula ngaturaken upakarti jampet ngadi cara wilujengan ageng wonten ing adicara ngreksa bumi wonten ing kalengkah menika. Mugi tinampiya minangka jangkeping wilujengan. Dhumateng panjenenganipun Ki Paraga Hidayat kula mriki Hadi Ahmad Suparno tangkep asta sira pilara enggah wonten ing papaning sewan-sewan. Dhumateng paraga arak-arak Mugi kadarmaning para kawula inggih awit saking saking katresnan dhateng bumi pertiwi katitik wonten ing kalenggahan menika para pebunden, para pini sepuh, para kadang kaneman warga agung ing laladan conto menapa dening geneng sayek saiko proyo kanthi prentuling manah iklasing penggalih paring upakarti menggah jangkeping adicara wilujengan agung ngreksa bumi wonten ing kalenggahan menika. Mugi dadosaken bubuh kukuh bakuh anggenipun sami mangun bali wisma satemah saya wuwuh rezekinipun, saya kathah rezekinipun, saya guyub rukun anggenipun sami mangun bebrayan agung wonten madyaning bebrayan agung. Kasusul roh muka Maya Pratandha Pralampita nggih jejering kira gesang wonten ing alam bebrayan agung tartamtu wonten panggoda dalah pangrencana kanthi menika sareng-sareng monggo muhung wonten ngarsaning Gusti ingkang Maha Linangkung. Mugi kita tansah kalis ing rubeda ing sambikala tetep kukuh bakuh bekti dhateng ngarsaning Gusti ingkang purbeng dumadi. Mugi kita tansah kinebena saking panggoda dalah pangrencana. Para inggih para kawuh sekalian garwa para rawuh kula ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Panitya ngreksa bumi ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa undah. Semanten agengipun katresnan panjenengan dhateng saking
dinelaring kabudayan ingkang mapan wontening conto utawi wontening Wonogiri kanggo kertan propamu dumateng pangesni padesan conto dalah sedaya rangkapipun ingkang awigatosaken munggah tuwuh kabudayan ingkang mapan wonten ing conto inggih raja budi katitik sinengkuyo ing panjenenganipun Bapak Kepala Desa dalah prakatipun mugi-mugi saya rembaka kabudayan ingkang mapan projek ngaturaken wilujeng rawuh ugi saking panjenenganipun Komisi Pemilihan Umum dalah perangkatipun ngaturaken wilujeng rawuh dumateng Baroyogung ingkang boten saged kula sebat setunggal mbaka sebulan ngaturaken wilujeng rawuh ngaturaken dening panuwun ingkang tanpa papan upami ugi Gunung Sadiman kawontenan ingkang ekstrim mawilujengan katentreman kabagasan dipun tebiaken saking sedaya bebendung kanthi wontenipun katentreman karukunan wonten ing kalenggan menika nek guyub tetep apik rukun tetep nyembadani kali menika saestu Gusti ingkang Maha Mirah wasih paring leliru awit